Rembul diwiwiti mau sampun sholat terus doa monggo ingkang pimpinan mangsa jane dan memiliki bertentu seperti mungkin mawon yaitu kalau solo awet pakai panjenengan habis ini sing dianggap ini masyarakat yang banyak yang tersing halus, saling, dan sing sok ngambil diterangkan ujung-ujung. Nah, ini makanya di awal itu lagi saya sendiri. Sampai yang diwiwiti kanjeng kula niki tanpa pengurusan dari Kamtibmas Polres Ngawi itu bidang kula kebudayaan makanya kula selalu membawa wayang sawah. Monggo sadèrèng pun diwiwiti pergantian intermezzo kesane Los Seprene nggonku ngenteni janji prasetyane ati. Monggo bapak-bapak kersane slow. Kagum tresno mring sliramu dawa ayu railing dina lan wektu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tuhan yang sampun asal snack. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Ye saderengipun tema bahwa tidak ada jamaah Fatimullah yang hormati Bapak Kapolres, Bapak Kapolres, Bapak Kabak, Bapak Kasat kita hormati dan sedaya jamaah yang kita hormati. Mungkin kehadiran kalau dengan jengkapi melalui acara pun kegiatan di Polres ini dan bersama ibadah Allahumma amin. Engkang nomor kalih monggo kula panjenengan estu syukur dhateng Allah. Kenging napa setiap balik nopo dani ini mesti selalu ngajak syukur dhateng Allah. Kersane nopo sepindah kenging awake dhewe ingkang nomor kalih niku saged
ngedem mati. Jadi jamaah rahimahumullah, kathah amalan-amalan sing disenengi kali Gusti Allah. Niku sahabat ageng lan apa mawon amal sing disenengi Gusti Allah niku yo sing ditampa karo Allah Subhanahu wa taala. Makanya mungkin tema kula sampun dibocori kali Kanjeng Nabi ada 3 amalan yang disukai oleh Allah. Namun saderengipun monggo gagal syukur estu. Sugih niku mboten ukuran disenengi kali Gusti Allah lan mboten ukuran dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Contonipun korun itu sugih ora karo-karuan. Bahkan namane wonten tercantum wonten Al-Qur'an. Ananging sugih nggih boten disenengi Allah Subhanahu wa taala. Dados niki masuk kula panjenengan enten sugih bahasa cilik kabeh. Ana wong sugih umum karuan disenengi kali Gusti. Minggah oleh firman ngaku Gusti Allah. Bahkan nanti firman iku lara metu, malaikat ku diutus kali Gusti Allah ngaku Tuhan kok lara metu. Makanya boten nate sakit firman. Tapi itu dibuat ukuran disenengi Gusti Allah nyatane nggih. Boten asor. Enten piyambak ingkang sakit-sakitan. Niku yang boten ukuran itu digete kali Gusti Allah. Contohipun Nabi Ayub yang sugih donyane telas putrane sedaya sedaya tapi tetep disenengi Allah Subhanahu wa taala. Wa mahaya dunya ila mata'ul. Donya niku nggih permainan. Kadang kula lan panjenengan boten sadar saged guyu lakone tiyang. Tapi suatu saat kula lan panjenengan juga kadang-kadang guyu kali kanca-kanca. Niki makanya fungsinipun pengajian niki estu-estu noto. Monggo kalian dirahapi. Hajrah ingkang musbitaning kasring samirana mrih sekar noto ati ben urip mukti, noto dulur ben padha akur, noto ilang ben ora kualat, noto rasa ben ora cilaka, noto polah ben ora salah, noto kanca ben iso maca. Jamaah rahimahullah. Nggih. Melu ngaji ngene iki kersane kula panjenengan dadi ngaji. Elek apik iku gumantung isine ati. Arep nggih. Napa ati niku memang napa niku berat sekali. Nah, makanya kula niku asal diulang saking kiai kula. Napa ati. Dan alhamdulillah ten mriki kula panjenengan diberi kesempatan dan fasilitas untuk noto ati kersane haji. Ternyata noto ati itu enten 3 tingkatan Bapak, ingkang hormat. Ingkang sepindah noto ati dhewe.
Napa artine dhewe iki nek boten ngaji ngoten niku mengke umat dhewe Pak. Nuruti ati, nuruti karep. Bondone coba. Akhirnya umat dhewe. Makanya pengajian itu yang syukur itu kan saya dileke kali para penceramah. Nonton atine dhewe iki anyar Pak, kadang kudu dipaksa Pak. Kadang kudu dipaksa. Kados kula panjenengan nalika tesih alit pengen numpak sepeda, zaman iki kan boten enten kecil Pak. Wanita itu penyelangan padi beli baik nek wajar cukup sawah cukup kaleng. Tapi pengen iso. Ya boten apa-apa. Akhirnya nggih kan nomor kalih apa atine dhewe kabur. Napa melih napa atine wong liya. Termasuk kegiatan ini kan napa atine wong liya Pak. Dijak salat duha. Dijak ngaji. Padahal berfasilitas luar biasa. Ada semuanya. Ya, sendem dia oleh. Komen berapa? Sendem dia oleh. Lalu ini dalam rangka apa? Keluaran bendungan menjadi saya akur kali kancang. Contoh tanpa keluaran panjenengan sadari. Nalika bar salat niku bendungane samping. Jindungake samping kiwa tenan. Bar niku kersane raket sampinge sing derek kenal dijak salaman ben tambah raket iku derek gawe Kanjeng Nabi dosane di antara keduanya selama salaman goblok. Napa melih bojo. Makane bapak nek bidal napa jago napa arisan iki bojone digandeng. Niku ganjarane di antara keduanya goblok. Cuma nek wong sedo-sedo harus kuwe apa. Oh iya. Yang nomor 3 napa atine wong sing luwih tuwa wae kangen Pak. Nggih, wong tuwa sing niku ternyata kula napa niku selama niki ndampingi ibu niku kan umure 70 Mas. Niku ternyata lho Pak. Wong tuwa niku siji gampang tersinggung. Nek gampang tersinggung. Nomor kalih boten purun dikandani, marga rumangsa tuwa. Sing nomor 3, wong tuwa niku pengene cerita dirungokke, Pak. Ki ceritane niku napa? Yo niku mawon. Dibolak-balik niku. Lah kene kula boten paham kok saged. Ya iki sebab ceritane dulu. Ternyata boten nggih wong tuwa niku pengen di napa artine wong luwe tuwa, karena panjenengan. Napa artine sepakate luwe dhewe. Wali ampun. Kalau sekawan napa artine wong sing luwe tuwa ning tukaran. Lha iki saking. Wis tukaran iki wis suwi paling. Anak putu ning ate puas. So pisang-pisang nambah omahe ngono. Ngoten niku. Wis tuwa. Bapak-bapak yang hormati, niki saya sangat napa ati. Ben dadi yang saya itu memang abot 75 kudu apor piantun ingkang sore. Niku masalah. Buka tokokan diri saya. Nah, itu wayangan separuh ini. Apa nek ada kebo? Ngeten iki kadang-kadang jo suwi-suwi. Apa? Salam ya men. Lihat sosoro maroto. Kono bawono margono samirono lan wanahan onco ayu isian magulingan limo
gamelan sorong sama. Kumbhakarna iki critane, Pak. Mboten iso mlebu swarga, Pak. Teng donya niku gayane turu. Tani-tani ku mangan, Pak. Nek mangane sate, Pak. Sate kebo. Ora terima sate dos. Obat mangan turu nek. Iki critane kok. Bebrayan boten nurut. Ada Kanjeng Nabi diwaken. Wong sing apik iku ya bebrayan duwe dosa jalur aku. Wong urip kok. Niki boten nurut. Pak kira kan perang dihapusi masih. Nggih. Margo ora masintane kok masih kalah ning bukan. Jadi orang ngerti jawabannya. Niki mati bela negara, boten bela wong jahat. Ning tetep boten iso mlebu swarga. Karena apa? Sesuai tema kula amalan sing diseni Gusti Allah itu as-sholatu ala waqti. Sugih kaya apa? Boten iso mlebu swarga nek boten nindakake salat. Niki diweling kalih Wibisana, Wibisana niku begawan. Adike Kumbhakarna niku dados begawan. Yen kowe pengin iso mlebu swarga, sukmamu kudu mancing ana ragane Siwer Udara. Bleng-bleng. Bleng-bleng. Iya. Marco Dawi. Werkudara iku simbole piantun salat. Makanya Werkudara niku mboten tau basa, Pak. Mboten nate basa. Karo sapa mawon. Awet apa? Di hadapan Allah itu sama. Lah sok maneh iki pengen mlebu ten sikil, Pak. Sikil iku lampah. Dadi kula lan panjenengan iki garek lakune. Ya tak perange ya lakune nek. Terus kesel, Pak. Nek jebule kan tak kakueke, Pak. Terus dicepeng ngene, Pak. Oh, kene nek Pak E. Oh, kita utang yang korban jenenge kira-kira apa? Oh, ini. Nah, ini kalau dulu mikir, asal mikir kau tak boleh gua potong sekretariat, gitu lah. Ele-ele yang ini Pak, akhirnya mancing, Pak. Terus nanti. Dan Werkudara itu simbol. Mula temen-temen enten batuk sing mencorong niku wong sing nate sujud iku mboten batuk iki, Pak. Dilihat pun kelihatan. Ada cahayanya, mboten gosoknya. Rasulullah dikake ukuran takwa niku mboten batuk sing gosok, mboten sorban ngeten iki lan mboten baju sing jubah. Kalau jane wae sakune pun kula pacaki, Pak, tapi mboten purun melu arisan. Ya, sampai obat kalau dengan menjelaskan sendiri obat. Nah, ini Pak. Monggo salat niku siji bakal diwarisi oleh Allah. Mungkin orang membuka surga sing jenenge Firdaus. Jadi yang sholat wajib itu bakal diwarisi oleh Allah surga Firdaus. Halo, bapak-bapak yang aku hormati, jenengan sholat wajib itu disunahke kali diwajibke ngoten bila boleh. Ya suwi. Ngeten. Panjenengan ajeng piket. Matur dhateng garwane pamit kali bojo. Alih karo Bu, aku bengi arep piket. Rawat. Untung aku sekolah ate aku. Niku garwane saking senenge. Pak, kok nak balapan kudu mulai kok tak kowe jatah. Saking nabi. Mulai kok tak wehi jatah. Diwehi lho Pak. Wong lanang biasane gede kok. Mengkene diwehi yo. Rasida.
Kalih ingkang sepindah niku wau. Sing nomor kalih enten piyambak bapak-bapak kados panjenengan. Bu, aku ku arep apa? Mungkin garwane jawab ngene iki. Ya Pak, mulih karepmu. Ra mulih karepmu kira-kira penak muni. Enak mulih Pak Adi wae. Lah Gusti Allah iki temu wajib kula panjenengan salat wajib aja ditinggalke. Engko tak warisi surga. Niku nek makane salat itu ampun didadoske beban. Sing seneng mawon. Awit apa? Ternyata Bapak-bapak yang hormati salat zuhur. Jeda di antara zuhur dan asar. Iku kan kula panjenengan mesti tambah dosane. Nggih Pak. Wis engko batik kancane, engko ngomong alor ngidul dan itu saged dihapus di salat asar. Mengke asar berambang mau dugi hati. Makanya as-sholatu ala waqtiha ojo ditunda-tunda selama bisa. Jadi dosa sing dan sholat duha nggih zuhur, jadi subuh di antara sampai zuhur itu dosane dihapus. Nek ndang cepet-cepet ndake lho niki Pak. 30 dosane diwarisi surga Firdaus. Aku dados beban, dados beban kaya iki Pak. Niku nggih perlu ilmu, perlu istiqomah. Perlu wadah apa? Wah, itu harus ada. Mungkin betul ya. Masih orang sedotan. Ini nak dihitung-hitung jurong itu ada orang umat ya. Waktu itu saya atas itu apa Pak? Dilalah kesannya Allah macam saat ini atas Pak. Di konsulat angel. Udah TK udah rasa tipis Pak. Dilalah kamar-kamar itu. Enggak. Yes, orang tebar akhirnya sholat Lampung. Makanya jamaah rahimahullah. Sholat wajib itu pentingnya ngoten niku. Akhirnya seneng mau. Napa wae kan iki diberi kelonggaran. Nanti selama pekerjaannya bisa ditinggal maksud. Niku mengke suwe-suwe Pak dengan dibasuhnya air wudhu. Jenengan sholat Allah bakal nurunke cahaya. Yang sebut sholatnya tinggi Pak. Mengke teng kubur. Dan alam akhirat itu diberi cahaya, dituntun. Ini keuntungannya tiang-tiang ikan tidak sholat. Ampun kantos buatan tidak sholat. Coba membayar kelola panjenengan untuk hari ini itu. Orang yang dari Pak Polisi, dan belum itu berbeda saja. Tapi alhamdulillah anak gaji bagian bagi baca ikan di kelas. Nah kalau itu jadi kacamata tiga, jadi di kelas 3 area langsung kuliah. Untuk dua pakai sini kita ini. Nih, jadi sholat ini S2 aku juga. Cobi panjenengan tinggal sholat. Apa yang jadi mensugih tadi buat gimana? Engkang salajengipun ternyata sholat itu penghapus dosa. Pun penghapus dosa. Kemudian diberi petunjuk oleh Allah, pertolongan Allah dikala piantun-piantun mengatakan al-masar bukan perkara ini itu. Alladzina yarzu nal firdaus hum fiha khalidun. Wong sing nindakake salat niku mungkin diwarisi diwae kali Gusti Allah surga firdaus yang kekal. Salajengipun nek boten ninggalke salat masyaallah Pak. Niki enten ancamanipun siksanya di dunia itu 6 siksaan. Akhirnya gersah lah susah itu pun siksa. Lain satu
La azidanakum wa la iqamatum illa adabi. Susah itu buat parah Pak saya. Makanya butuh hiburan ini tentang pengajian itu. Mungkin aku nanti senang itu ditambah Allah Subhanahu wa taala. Ditambah dan diyakini ya. Jangan melihat anak rakyatnya akeh. Itu memang yakin Gusti Allah akan memberi sesuai kebutuhan keluarga jenengan. Tapi lek jenengan infake rapate los niku nggih sak wonten mawon. Sing los mawon mungkin dijoli kali Gusti. Engkang nomor kalih Maya Rasulullah amal sing sering kali Gusti Allah birrul walidain wa qudullaha wa la tusyriku bihi syai'an wa bil walidaini ihsana. Sing penting aja nyetokne Gusti Allah. Nomor kalih diangkat derajate napa birrul walidain. Bapak-bapak yang hormati, jalan menuju surga ketika Kanjeng Nabi ada jalan pintu tengah jalan surga enggak? Yang di ketika Nabi jalan tengah niku napa? Orang tua keluarga panjenengan. Nek keluarga panjenengan nggih kedah maklum wong tua niku dalan teng surga. Lah dalan niku nggih macam-macam. Enten wong tua niku yo manut karo anak, gitu wae. Enten sing boten manut kare anak. Berarti dalane boten patek penak. Niki nggih kudu dilakoni dalane. Engkang nomor kalih dalam menuju surga niku nek kula panjenengan piantun kakung niku bekti dateng tiyang kakung. Nek istri niku bekti dateng tiyang kakung niku kuncine ngoten. Dari kula panjenengan wani rawani aja ngantek kalah kalih bojone urusan bekti dateng tiyang sepuh. Coba Pak, misalnya ibu panjenengan pengen betul panjenengan yo ngrepoti boe tentang arisan terus nyuwun panjenengan. Nah niku jenengan kudu luwih utama. Makanya fungsinya pengajian model itu wong lanang nek boten saged ngandani garwa niku dudane ibadah. Niku kudu utamakan. Cara kasarane wis sing wedok njaluk emas ngoten nggih kudu dikalahke. Sementing wong tua. Kata cerita-cerita hadis niku riwayat-riwayat goro-goro lanang apa sing wedok boten saged situ akhirnya sing dibakar kali Kanjeng Nabi. Goro-goro napa kasih sayang niku wis lali kalih bapak ibu. Lah sing terakhir, ingkang terakhir niku dalam menuju surga niku piantun putri ingkang bakti dateng kakung. Iki cara kasarane ngoten. Wong wedok niku nek seneng wong lanang tenang. Ada lagi. Lah nek gawe senengi wong wedok niku ternyata ragate akeh. Monggo tuntutan awake dhewe Kanjeng Nabi iki nek wong wedok disawah nyenengke niku wis gak urusan kok. Angger salate dijogo komplit sak rukun-rukune. Tapi niki wong wedok niku nggih ragate akeh. Cucu kae terus saya. Mengkene jago, wong wedok niku nggih padha mawon, Pak. Kula iki mubale tutu-tutu, yen apa nek mubale bojo iki monggo boten Pak kok wis dadi riwayate kok. Wong wedok niku ragate akeh, Pak. Wis bar kudu keambil jago ngono yo. Ngomong nek ra duwe lambi. Karena bedanya wong lanang karo wedok ten mriki wae. Wong wedok niku rasa malunya tinggi, nek wong lanang mboten, Pak. Contohnya kok yang terus telung tahun. Iya jadi begitu. Lucuan gua. Terus ajeng budal ngoten, ajeng budal jago ngoten. Bapak-bapak mbene ning lambi karo aku lho ora apa-apa, Pak. Nggih, Pak. Enten sik, lha wong wedok kan mboten saged. Ternyata sak jam lebih, Pak, gandane. Niku pun gawat yang mriku. Jadi kula panjenengan
ben bojo niku disawang nyenengke ya aja gawe masalah. Pokoknya nek pas lagi juga seneng teman. Kalau jangan kita pasar dulu makan, mampu rasa protes. Makan di pasar Pak. Coba nanti kopas. Dia mau betul itu setengahnya ngomong Pak. Misalnya sesama polisi garwane bilang begini pocong itu mereka sih ditonton di perabot Pak. Gue nak harus bantu gue Pak, gue itu mobil cerita Pak. Pokoknya hati ya Pak, gue tuh nih Pak. Wah ada mikir udah padahal mereka juga ngomong kok bertak pelajarin ternyata juga ngomong kok. Mejonya apa ya? Itu kuning dia Pak. Wah tapi mau harus wah wes cium gitu. Ini apa? Kalau ada mikir, mana mau minta ini? Barang keluar ngomong itu. Oh alamas ada aku yang ngomong toh ya. Tapi tak mungkin ternyata bodoh. Tapi yang orang kan mikir, dan itu nanti dilebok ke hati selesai yang guru-guru modiar. Jadi orang yang mengenai sholat itu penting. Saat sholat selesai. Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Iso jaga bojo anak-anak, bekti teng wong tuwa. Nek kula jenengan salat gak iso khusuk jalan tengah. Napa ngendikane Kanjeng Nabi nek salat ora iso khusuk, kados kula panjenengan insyaallah bakal iso khusuk. Pokoknya jenengan menuju sebagai ngoten. Allahu Akbar ulah ditanggungan ngae sesuk kudu dadi ngono mikir Ini kalau kan ngadah-ngadai istighfar kali sekedar. Nah kali bar sholat itu kita tampil dulu nawas istighfar. Nah kita mau tutupi sholat-sholat yang buatan khusus. Nek saged ditambah infak. Dan infak itu buatan sakatnya pikiran. Ya bu ya banyu dinalah. Ora jemu-jemu karo mesem ngilangake rasa lumrah lesu ati jawil mas jebul wis sore wite keopo Kene eso mantan nyambut gawe. Iku jajane orang dari hadis. Enak wis sedekah. Biar sedikit mawon, Pak. Bukan sing akeh. Dadi jenengan aja sedekah buka dompet kok suwe-suwe. Engko nek kesuwe. Mikir, Pak. Lah nek atusan eneng keketan eneng suwe-suwe iki yo rong margo kesuwe lah kesane kula jenengan rasa estu niku awake iso dadi pegele ilang-ilange rasa lumrah lesu sing lesu grundel margo mau gak disiapke nalika ajeng infak mriki ajeng infak sak siapke dari rumah Bapak-bapak hormati. Ibu buku amal 5.000 sak mriki. Giling-giling nggih sing sekolah itu rokok, 20.000 tuku rokok sak niku mangke. Monggo butuhan ke kotak mboten melu. Soalnya nek dados sak ning kula jamaah kula. Lewat usang 5.000 kan nek padha banget. Lah ora ten kula dapat itu kok. Akhirnya seminggu mau bayar rokok boleh pas iki lho nurus seminggu. Makane di yang terakhir, siang, jihad fisabilillah, masya Allah, bapak-bapak hormati terakhir, bapak polisi itu, tapi ini kenyataan, panjenengan bapak-bapak polisi itu saged miliki wong sing lali Gusti Allah, dan pulau dikalami, nalika numpak sepeda motor. Niku moro-moro kok cedakan pas subhanallah langsung pakai langsung ini ada Allah subhanahu lu ini dadi nama saya nek gak ngono kadang ora nyebut asmane Allah subhanahu
Jadi saking kula kemawon ya sampun siap nggih mongke bapak-bapak kesane ikhlas lek budaya iki wasalam donga mugi-mugi donga kala wau baru kai pekerjaan jenengan dan setiap pekerjaan jenengan mugi-mugi dinilai oleh Allah ibadah Allah amin kurang lebih terpaksa mudah mulai kejalan sampai itu wau libur dari betul ini Pak nggak jadi lucu apa ya tak tahu ya hari ya oke nanti boleh topik wali ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Tuhan ini apa dengan Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad alhamdulillahi rabbil alamin Allahumma ighfirli wa li walidayya wa lahum ya Allah ampuni dosa-dosa kami dosa kedua orang tua kami yang sudah meninggal dan yang masih ya Allah ampunilah dosa istri kami ya Allah yang tiap hari kami berkumpul banyak salah ya Allah ampuni dosa-dosa anak-anak kami ya Allah ampuni dosa-dosa teman-teman bekerja kami ya Allah jadikanlah jiwa kami ini bersih ya Allah menjadi pemaaf rukun dengan jajarannya ya Allah Rabbana berana anfusana wa ila kafirana wa darhamna lana kunana minal khasirin Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin Allahumma